Alhamdulillah iki dasare komplit saka Kedungombo Mantingan. Wah iya. Sanggar Kukira Laras. Wah iya. Lah sing rawuh ana gubuke dhewe sapa, Mak? Ya panjenengane Pak Kemis karo panjenengane Pak Marsono, Pak RT Kardi kuwi barang. Wah iya. Karo Mbah Samin, karo Mas Joko. Wah iya. Rawuh ning gubuke dhewe. Delala aku yo ora ana. Wah. Lah nanti Pas neng Ngawi, Nduk. Sing baku awet dhewe bisa sowan mrene. Alhamdulillah keturutan. Wah iya. Coba iki, Nduk, mumpung ana gamelan komplit, ana pesinden papat. Wah iya ditepungke dhisik. Dasare nom-nom kabeh. Ora enek sing tuwek nom kabeh. Wah iya. Coba sing mepet dalang iki ditepungke dhisik. Asmane sinten, Po? Sinten? Yovika. Asmane lengkap. Yovika Listiarisma. Setia? Yovika Listiarisma. Listiarisma. Ya iya. Lah, jan, piye oleh ayune kaya ngene. Umpama aku duwe bojo iki ora kober kakoan, Nduk. Ate ngono kuwi piye? Mijil saking pundi, Nduk? Niki wau saking ndi? Tegese omahmu lho, omah. Saking Ngawi. Ngawinipun pundi? Bawu. Heh? Bawu. Bawu. Nggih. Bayo. Enek desa Bawu kok. Niku desa jenengan Bawu ngono. Nggih. Tenanan. Nggih, menawi boten percaya nggih mungkin di map jenengan tulis Bawu. Ngatung M lho ta. Bawu ngono. Nggih. Nggih, mengke tak buka HP, mengke tak dudul bawuhe. Tak dudul tulis Bawu ngono kok. Omahku tak ceke, desane enek tenan. Enek tenan apa ora? Enten. Oh, enten. Niku Ngawi niku, desa Bawu niku. Nggih, sekali. Kuwi biyen sing gawe sapa desa Bawu? Desa Bawu. Umpami kula mampir asal niku. Asal. Oh nggih, enjing-enjing kula tak mampir teng Bawu jenengan nggih. Kuwi tegese piye kowe iki omonganmu iki? Maksude iki tak dolan rono nang desa Bawu kuwi lho. Wah, desa Bawu. Kuwi iki mandore lho. Iku nek jarene mandore piye? apa kan komandur barang kok. Desa Bawu ki yo wite akeh lho ya. Nggih kathah. Wit-witan akeh. Nggih enten rawane barang. Enten rawane bayo. Wite iki ketel niku. Ketel po. Nggih, jeng-jeng kula tak dolan nika. Tapi saya niki mboten usul nggih. Nggih. Pancen sing jenenge kuwi iki anu lho. Bawu iki ora rusuh. Ora rusuh, mergo biyen ana majalah jenenge Kuncung Bawu. Lho. Eneng majalah Kuncung Bawu. Bawu iki kanggo celukane wong wedok, cah cilik. Nek Kuncung iki kanggo bocah lanang. Wah, Jaman biyen ngono kuwi. Nek celuk bocah cilik sing wedok ngono
Bu, nanti Bu. Ono. Nek wong lanang lu cung, nanti cung. Ono. Wong dadi babuk ki ora rusuh. Ora rusuh mengkon mula digawe jeneng desa ki ora masalah. Iya. Neng majalah kuncung bawu ki ya ngono kuwi. Iya. Majalah kucung bawu. Iya. Nggur perkara majalah kuncung bawu aku padu karo maratuwaku kok. Lah kena ngopo? Lah kuwi gambar kuncung iki karo bawu lah bawu iki tak kei kuncung. Tegese iki bocah cilik iki lho sing wedok iki tak kei kuncung ngono. Lah diseneni karo maratuwaku. Lah iya. Nah coba iki digeser meneh, digetek-getek lah niki. Menika Dik sinten nggih asmanipun? Nggih, kula Galuh Asmara Pak Gelar. Galuh Asmara? Nggih. Ha iya, piyayine cantik. Ha iya. Ayu lek saniki, sampe nek tuwek yo elek. Sampe nek tuwek ngono nek kabeh iki pipine wis glebreh. Nek mangan kudu nyambut-nyambut. Kula rencanane jengkel nungsumi ya, Pak. Nungsumi? Nggih. Dadi kok ula wae. Ana pipisane. Nungsumi lah kok iso? Nek nungsumi barang iki. Lah iya. Dalemipun pundi kok? Kula saking Ngawi. Ngawinipun Mboten mesti. Mboten mesti. ngawine Lah nggih mboten mesti. maksudnya iki ngawimu kuwi lho. Lho, lah nggih mboten mesti sasa nek nyuwun sing garing ya ning arep TV kalau ning jengkel. Iki apa to iki? Ngawine. Lah nggih mboten mesti. Kanton jenengan nyuwune sing pripun sing rada teles napa sing garing. Nah, aku seneng rada jebek-jebek ngono iki. Maksudnya iki desamu Ngawi iki lho ngendi? Kula saking Karangjati. Wo Karangjati. Nggih. Karangjati ngendi ki arahe? Karangjati niku ngetan ki ambak. Ngetan ki Mbak? Nggih, perbatasan. Perbatasan. Madiun. Oh, nggih. Cecak guyangan nek ngono. Aduh. Kula riyen sadyan nang mriku, Pak. Sadyan nek ngono? Nggih, saniki pun pensiun. Dodol apa nek? Dodol mboten mesti sosok ya bathok urang ya. Saya tening. Tendria dagangane napa nggih kula dol. Botok urang? Nggih, kapan jenengan badhe kersak kaya bathok urang kula. Wah iya. Kira-kira botoknya amis gak? Boten no. Mbok kula biyuke dong jeruk. Gak amis? Boten. Enak? Nek dicobi pripun to? Kira-kira dibuka nyemrumu ora? Apa ini? Mau botoknya itu. Nggih, matur nuwun. Nek dodolan iki aja botok, kurang cepet kuwi. Napa? Zaman saiki iki zaman corona iki dodolan iki daster. Daster iki cepet payune larang. Nek nggo botoke payune paling 5.000 10.000. Lah kok saged niku pripun Pak Dewa? Enek kanca kula penyanyi ora payu nyanyi iki dodol daster payu 50 juta. Lah. Ngapusi jenengan. Tenang. Payu 50 juta kuwi. Lah kok iso payu 50 juta ki piye? Lah didol sak isine iki. Cobi digeser meneh, gedek. Wah. Nah iki. Patih sepiku iki. Patih sepiku. Derek tetep mangan, Mbak. Mbak apa nyonya apa nona apa jeng apa ceng iki. Kantun. Kantun. Yo aja gedhe lho suarane cilik lho. Kantun. Nah. Ora sumbut lek dandan. Dilujur jalu Mbak Ibu. Nggih. Nggih. Asmanipun Ingkang sinang napa dalu? ingkang dalu. Ingkang dalu Indri Pelintasari. Indri Pelintasari. apa? Indri Indri Pelintasari. iki ku nek lambemu kisruh
Nek nganti gesek piye? Lah nggih, Indri Pitasari. celukane. Li. Kok ketro nangno. Kuwi nek bengi. Nggih. Nek bengi Indri. Nggih. Lah nek awan Indro. Aku biyen yo sunat lho maksan kocok. Lho, ate kanthene wong piye? Boten kan mbutuhkan. Oh, no. Masa kowe sunat? Nggih. Apa duwe? Duwe cilik kan, Pak. Cilik. Lah jare mbok operasi kayak gede saiki. Tukul nek. Lah mbok digowo nek gunakku tak geceke kene. Butuh bandara. Alhamdulillah. Iki mau kan Pak Lurah ngersakne kowe. Alhamdulillah. Dan apa Mas? Dek mau ngeten. Mas Agung, sinten sing gedhe dhuwur ya sapa? Oh niku Mbak Idri kok. Engko nae pas mulih yoga-yoga aja entuk mulih. Engko tak gawane ning omah kanggo ganjel lawang ngono jare. Ganjel lawang. Nggih, Mbak Idri ya. Nah, nggih matur nuwun. Menika wanita tulen apa ora sini? Kula wanita bertitik. Wanita bertitik. Wanita bertitik. Nggih. Wong wedok kok duwe titik. Lha iki era baru, Mas. Era 2021. Oh ngono. Nggih. Wanita ingkang diwastani sinden bertobat ya. Tombak. Oke.